umpama video iki nyampe nang Mas Muji to, Mbok. Jenengan ajeng sanjang napa nang Mas Muji? Coba. Di bali oleh bapake wis sakit-sakitan le. Bali oleh bapake wis sakit-sakitan le mulai kowe le. Wis pirang tahun kok ora balik ngono apa le? Baliklah le, balik. Mumpung bapak sik urip nek ora nek ora ngerti le. Le bapak wis kaya ngono le. Ji. Ya Allah muji. Pirang tahun kok kowe ora balik to le. Balik le mumpung tuwa sik urip le. Ji. Le, ya le. Mbok kangen karo kowe bapak barang le. Ji. Ji. Balik le aku rono ngerti nggone. Lali nggone aku di. Mbok kangen ke bapak ya gering-geringan sih ya Allah Ji. Balik lele. Nang di tadi, bosek nang marah ini mbok nang Ji. Ya Allah Ji. Jangan kangen, Mbak. Kangen jangan, Mbak. Kangen aku lu Ji, kangen kowe Ji. Balik oleh. Semoga-moga video iki dugi Mas Muji nggih, Mbak nggih. Amin Ibu. Semoga-moga mawon kathah tiyang sing bantu. Nggih. Mugi-mugi enten salah siji rencang teng Facebook niki tiyang morak ini. Nggih. Kalih ndonga Mbak muga sampai nggih. Nggih.